Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alimantan TV. Ini lagi meresi kelopo guys. Masih santan guys. Santan. Regane santan kara karo klopo 11 saiki guys. Jadi mending tuku santan sing asli lah. Itu kacang Dan luwih santannya luwih nyanten banget. Kalau santan nganil Ganil kayaknya diperes 2 kali tok, dibuat rendang bumbu-bumbu wis. Alhamdulillah, kita makasih banyak buat hamba Allah, kita dapat bumbu apa jenenge, tinggal nambahi apa jenenge comono kurang pedesnya tinggal nambahi saja sesuai selera. Tapi nek neng review-reviewnya nek sing ceromono gak ditambah apa-apa ngono kuwi lah wis enak, soalnya wis lengkap sak bumbu gongsenge guys. Jadi ceromono saiki iki masak rendang gak seribet zaman dhisik. Zaman saiki wis enek bumbu instan sing enak, tukune ning dinding keranjang kuning petani Kalimantan guys ada. Bahkan bawang putih lho ya bukan. Enak pisan guys, bumbune terpercaya. Bumbu gasing gitu. Hutan. Campur sisi kan enak. Kok di ngono kok di prosesnya. Oh di apa caranya? kok beguyu ta? Terus di ngono. Kita wis masak senengane guys, iwak sangit, sambel iwak sangit biar digo mulih ning tuwung nggo madang ning tuwung wis disiapke. Nek pakane kan tak gawane asem-asem. kok kuwin kok tak tukokno sawo guys. Pokok tunggu terus kontennya. Kalau bumbu kayak ora apa. Ya piro? Papat ngono. Barang iki yo dikeki. Aja kok Mbah Marsam sing kaya warisan SPI. Pakmu barang iki yo ngono dikeki. Ya kok dicampur karo jeruk-jeruk ngono ya. Pak engko tukokno peta tukokno ceri. Leci yang Lah kepala. kuwi cangkemmu dhewe sing ngablak. Pakmu ki ora butuh apa-apa, sementing kowe tengok-tengok ning omah, resik-resik, ora kakan cangkem, ora kakan jawab kuwi, ora Leci. butuh panganan, Pakmu. Iya, mbok leci, mbok tanjarane lah nek kowe nglaya, Pakmu ya panggah kuru. Nih, Bangga nambah pikiran. nambah pikiran. Pakmu ki ora butuh panganan. Butuh wae iki manut. Miturut wis. Beres. Wis sih. Arek rene. Cus. Oh, nganu rono. Proses penyaringan kedua. Semua ada yang jatuh. Adalah. Untung dhisik dikei alat-alat koyo ngene, matur suwun sangat Bu E. Diulek-ulek ta Mas, tanganmu saja Alhamdulillah, sekali. matur suwun banget. Iki diombe langsung lo sehat. Iya. Masa? Nggone dokter Zulda apa Suntikar. Zuldernain Zuldernain Bermain. Sayyidul Akbar. Sayyidul Akbar. Masa, Mas? Iki langsung diombe ngene iki marai apa jantungnya atau apa-apaan lo sehat. Sing ora sehat kan ditambah apa? Gula pasir. Ditambah gula bang lah kuwi. Nek murni ngene iki Langsung ini gak profesi dok. Nah, tapi kan iki banyu mentah coy. Oh iya. Alhamdulillah sudah jadi karena engkau kita bawa ke depan. Terus proses guys. Masang gas punya ini nanti nek mindah ki wis dielingno sing delok ki mumet iki nek nyoteng nang kono ya ngono. Mindah geser ngene iki alon-alon. Nggih. Bumbune wis siap guys, wis ready. Apa iki jenenge? Rempah-rempah wis enak. Lomboknya wis tak tambahi. Ini tadi lomboknya udah ada.
tinggal cemplung. Serai iki mau mbok rekaken oke. Enak nanti. Susah guys. Rendangnya sudah mulai asat guys. Alhamdulillah. Rasa coklat cah? Aku gak maklum maknya. Wah, es krim apa kowe? Enggak. Pol papat ya. Karo aku. Mas, itu neng di. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alimantan TV ini. Hari ini alhamdulillah dapat rezeki guys, suruh beli es krim 4. Oke, kita beli dulu. Karena di video ini ada musiknya keras, jadi tak ada bingung guys. Alhamdulillah ini kan kita dapat rezeki lagi dari hamba Allah, suruh beli es krim. Aku Ica, Mbah Pomo karo Dek Aji. Alhamdulillah, masya Allah, makasih banyak buat hamba Allah yang nyuruh beli es krim pas gaya rendang digerojok telae goro aneh gaya es krim cek seger leh ngudek rendang ben gak panas. Tadi kita ngomongin sowanenge goro-goro pas urung tak syuting ya. Wah, es krim tenan pora entuk es krim. Alah, bocil tuwek stok iki. Akhirnya terus iki bocahnya tak kon gawe video pas tuku es krim iki guys. Cuman sayangnya ning gone kene iki musiknya buanter. Jadi tuku sesuai selerane dewe-dewe ngono. Maksudnya sing enak kan coklat guys ngono kuwi. Tapi iki engko sing dituku mbah apa ae aku ki ya urung roh, wong aku ya lagi omongan iki cah iki mesti bingung milih apa milih ngene, mesti bingung cah iki. Kabeh dek enak kabeh. Guys, kayak Bapak punya es krimnya ya. Makasih ya, Bu. Tak kasih Bapak Pomo dulu. Kerungannya celok ya, guys. Gila guys. Gitu guys, dek ini gak nganu, nek gak pas melengak. Bentar emang tuh kayak guys, terus gak dingin. Gitu guys. Hati-hati reben sampai melengak Ren. Ege. Sik guys kalau kayak mbak Ima bengok ikan Rono aja deh. Bano, siapa sini? Oke guys, mau ikan lo. Nah. Tetap yang ini guys. Isi apa ya? Kacang almond guys. Bisa angin. Tolong camrong tuh separuh agak sakit kan. Gue ganti bang. Rene sih. Ngomong matur suwun karo hamba Allah. Kia. Oh iya. Tuku asik ya? Iya. Duh. Dah buka sih lah tak. Alah. Matur suwun Mbak Allah ya. Mbah Pomo tukokno es krim. Matur suwun, Mbah Pomo gak sambal siapa-apa Mbak ya. Mau Mbah Pomo ndongakno muga-muga Mbak Allah rezekine lancar, awake sehat, muga-muga Mbak Allah diparingi panjang umur karo sing kuwasa. Allahumma amin. Iki anu Mbak, iki wak nang sawah banyoni jagung lho. Banyoni jagung. Ya banyoni jagung. Oh. Nah, alhamdulillah kirim karo es krim. Ngalah seger ya.
Enak. Enak tenan. Guys, ben dipaham sih. Enak. Iki nggawe bumbu konggone hamba Allah guys ki mang tak buka. Wis Bumbu entuk bumbu gadih. rempah karo apa jenenge iki? Kokonat minyak klopone Minyak klopo. semono. Sing disangre apa-apa ngono lho. Iki lho guys, nek pengen tuku ning nggone dhewe kena nggo ning TikTok tak lebokne keranjang kuning. Gadih. Tapi ki walalah Bude ambune langsung ya. langsung ya. Walalah. Duh, lah ini nggo masak ning hajatan nek menak orang. Iya, walalah. Langsung purut ya, purut. Gusti. Ambune enak tenan. Salah nih ambune. Dia piro iki? Mati lagi. Telu, maksudnya telung bungkus. Mani-mani. Piro berarti loro. Loro ae lho. Loro ya. Loro ae lho, apa sih tae? Tak ya apa? Tinggal besok. Lah iki aku lah kayak bumbu ya wes. Nganu tak tambahi bumbu dhewe lho, guys. Tapi loro ya apik. Tapi loro ya. Ben lakoh. Loro sik tak sepone. Tak sepone anu. Temenan guys, ambune enak wangi temenan. Gak ndicuk aku. Tenan ambune Masya Allah. Wah, ambune enak tenan. Wedan. Wis. Berarti kan resep keluarga berarti ya. Iya, bumbu rempah. Ambune tenan kok. Ngedap sing demeng iki ora dibuka ya ora ambune. Kilo. Lho nek godhong-godhongane jero niki, Mang. Iki. Nek kok godhong salame mbok iki. Lomboke, guys. Menyala. Tengah. Tenang. Ambune justice. Wangi ambune. Justice. Masya Allah, matur suwun sekali ya hamba Allah yang sudah ngasih bumbu instan ini, Masya Allah. Itu karek apa nih jenenge? Minyak kelapane. Nah, kapannya pas engko. Rodok engko. Bumbune. Masya Allah. Lho, jam ke video jam. Iya. Lho, guys. Lekoy. Ini tadi pakai cabai ini ya, cabai keriting. Cabe. Itu maksudnya bukan cabai iblis, cabai Betul. yang Cabe tampar. tampar dulu. Soalnya engko gak rodok pedes, engko gak melek mripate dinggo niate dinggo melekan bengi iki. Ayo. Wah, gak melek engko, guys. Nek gak apa jenenge? Enak pedes-pedese. Kudune mangane berarti jam 10 berarti ya. Kok marah saya turu. Kok reken. Lah ya guys, do melekan. Ya ora lah ya barisak ya ora apa-apa. Ini sebentar lagi guys, nanti nunggu asap. Terus dikasih minyak Kelapa. Ini minyak kelapa sangrene iki lho, guys. Apa, Bos? Apa? Kira pasu ning kene. Ora iki. Ora kok. Jupuke ning ngawi HP 6 kok. Sapine kok sapine. Iki gue melekan iki. Rendang iki. Lagi. Kayak gek sampeyan. Heh? Kayak gek no teko ngawi teko. Sesuk. Kok gak wis sesuk iki tekone ijek jam estimasi jam 6 jam 10 kok dijupuk sesuk enak ae. Sesuk tekone tapi jam antarane jam 6 sampai jam 10 bengi tekone. Oh bengi. Iya. Oh berarti sesuai ra apa-apa deh. Tapi sampean duwe nomere ya Mas. Duwe aku. Duwe ya. Iki kon anu kon ngisi. Iya aman dia nek. Aman nek Paksel dia. Paksel ki aman. Cuman kok sedina Kok yo teko. gek no ae. Cepet tuh, Mang. Lah tak kira kuwi mung tak kira kuwi mung teko kene kok. Yo ora ini sapa? Kene Gak Paksel. maksudnya
tak kira kombloroi gelem ngirim rene. Tiba gak. Terus akhirnya kan kon milih to Ngawi apa Blora ya mending milih Ngawi ya cedhak Ngawi. Oh, berarti sesuk dina apa to sesuk? So, yo Rebo. Berarti jeboke Kemis deh. Mesti. Jeboke niku Kemis. Heeh. Mengke kula pendhetne teng Ngawi. Lah kok terus ndekno sampean ning rumah nggih iki. Lah napa? Lah nek ngene sampean nang ndi Mas, langsung teko kene yo penak. JNE. Kayak aku kan JNT kayak JNE. JNE masa saiki ya padha ae. Yo lha iki yo ngono iki. Ya padha dibongkari. Apa esuk? Ngene HP goblok iki. Apa? Ya jenenge menjelek-jelekkan perusahaan blog ku pateni video iki ngomong. Yo ben los. Alhamdulillah wis mateng, guys. Cuman aku rodok mangkel karo lehku masak, lehku nyemplung nemeng posisi ki nganu apa? Santene iki ije akeh ngono lho ternyata. Kan iki kan wajane cekung mengisor to, guys. Lho, dadi saloke koyo rodok ajur dagingnya, tapi yo gak ajur kabeh, memang bumbune akeh. Ning saloke enek sing ajur ngono lho. Ini yo gak ajur kabeh, memang bumbune iki akeh. Lekoh guys, masya Allah, tabarakallah. Iki Mbak Daning takon mampir soalnya Mbak Daning iki sesuk gak iso melok. Pak jajal iki. Sampeyan sesuk mangkat apa Mbak Daning? Siang, tiket siang. Tak coba dulu bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Oke Mbak. Mas enak. Tenan ora? Tenan ora? Oh, baik. Caca sesuk kon rene. Mas sama. Wis enak iki piye carane masak? Tenan wis enak tenan. Wis enak. Tenan. Pedes ora? Der, lah tapi kuwi lho guys, klerune jenenge wong suwe gak masak ya, jenenge aku suwe gak masak geden. Dadi ilmuku rodok luntur guys, ilmuku tenan rodok luntur. Ilmu kanuragan skill masakku rodok luntur, instinge iki rodok kuar. Dadi ceromono kaya mikire oh iki santen sakmene iki santen sakmene iki ceromono ki rodok apa jenenge rodok belung ngono kuwi lho. Rodok bento cara kurang angen-angen iki kurang pas dadi iki apa jenenge karena santene leh kungkei akeh dadine kan kuwi ngenteni sate kuwi kan suwi ngono lho. Kudune dijupuk kanele tok wis apa jenenge rampung ngono lho. Lah kok malah gletek malah apa jenenge santene iki kokean leh banyoni leh nyanteni ngono kuwi lho guys. Dadine suwi leh ku masak. Terus akhirnya dagingnya ya apa jenenge yo enek sing ajur tapi kok gak ajur kabeh gak. Cuman yo saking suwene leh masak kuwi meng lho. Karo bumbune lah lehku nambahi wong wis entuk bumbu enak, bumbu gadih kuwi. Lah kok ngletek lehku apa? Lehku kek nambahi bumbu lombok, brambang bawang kuwi kokean. Rodokan hitungane tak nggo pembelajaran lah guys ya. Engko mesti apa jenenge oh iki kleru ki ngene kabeh wong kan yo blepo meneh wong lanang ya. Dadi ini ngono sampe ora rasane ya wis enak kok. Cuman kok gobloke iki kok santene kokean ngono ae dadi ngesatne ini kan suwe to. Tapi happy, so happy sekali alhamdulillah masyaallah tabarakallah karena awake di wene rezeki alhamdulillah. Videoku rendang urung tak tutup ya guys. Makasih banyak buat semuanya. Alhamdulillah rendang kloter pertama sudah muateng. Ruijik ya toh. Ditunggu video selanjutnya ya guys. Moga-moga sampean seneng, happy, bahagia. Kita ya podo guys. Alhamdulillah entuk rezeki terus konggone sampean kuwabeh pamilu online ning dinggone wis ndelok videone awake dhewe. Terus rezeki konggone hamba Allah kon masak rendang, ijek dikai es krim. Masya Allah pokoknya sehat-sehat terus nggih panjenengan kabeh ning dinggone muga-muga bahagia sak keluargane. Terus melimpah terus rezekine, begitu sebaliknya rezekine kita sekeluarga. Matur suwun sampean duwe rezeki keluarga Lalimantan TV mesti sampean ciprati terus, rezekine mesti sampean ciprati terus. Jadi alhamdulillahirabbil alamin awake dhewe bersyukur guys.
bersyukur pol urung pernah ketemu kon masak daging, urung pernah ketemu dikei rezeki duit, urung pernah ketemu dikei dadak bengek didelok videone. Dadi wis akeh-akeh matur suwun guys awake dhewe. Banyak-banyak bersyukur karena gak kabeh wong duwe rezeki kaya awake dhewe, disenengi wong kaya awake dhewe, di wane rezeki kaya awake dhewe kan gak kabeh wong to. Dadi kita bersyukur alhamdulillah. Pokok ditunggu video selanjutnya ya guys. Ojo lali tutul babang lali mantan TV. Sehat sukses selalu buat kita semuanya guys. Semoga kita selalu dijauhkan dengan orang-orang yang kurang baik sama diri kita, dan kita didekatkan dengan orang-orang yang baik sama diri kita. Pokok sehat terus buat panjenengan kabeh. Matur suwun sangat lemah teles Gusti Allah sing bales. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun yo guys. Rendange lekoh enak jus. Engko ditunggu sapa keluarga sing teko pas acara makan rendang ya.